ingang pomo saking kepadan ingang badan dari suara yang harus sojengan di kelas ini udah nubung ingang abdi saking kepadian ampun gak bisa kan gak kutu malah padu kos ibu udah ingang sewan sirut mun serak banget kula niki anggenen sewu sinuwun kula niki ampun setu tawe tembeti gandalu kawadalu niki pun rasane pun sesak banget niki napas kula mboten dados baya punapa
Paman Raja Basta. Enggih, enggih, enggih. Sasuwani pun ingkang abdi pun mati Raja Basta ngaturaken pasegan ponokrami kunci wonten sandhape pepodo sinuwun. Sinuwun inggih Paman Pati Basta. Paduka ngaturaken mangabekti kula tampi asta kalih. Nanging boten liat panetu kula kemawon tumrap dhateng sampeyan. Paman Raja Basta. Inggih sanget anggen kula mundi jinancang sak pucaking pranaja mentaing bangun mugi dadosaken jejimat anak. Wengi paman lah menika. Ingkang anu menika. Menawi paman Basta menika anu jurawuh wonten salebeting raja Tunjung Seta. Kula rumaos remen menawi panjenengan menika anggenipun ngendika menika dimawi lagon. Dipun lagu niku kula rumaos. Sengsem rasih manah kula. Enggih syukur syukur bejo sewu sinuwun. Inggih ampun dados kagiyat ing manah paduka sinuwun ingkang abdi pun pati Raja Basta. Nderek sowan wonten ngarsa jingandika kula menika mboten paring cecala lakung rumiyin jaranan. Jalaran. Kula niki pun tuwa nek moni cacah. Ya aja disinggahi wong. Wong arep ngoyong apa ya kadang kalane ya wong mlaku ya ana kesandunge. Arep ngomong jalaran ya jaranan. Engge jalaran kula menika sak nunggaling pepatih ingkang sampun. Kondang kalau pengrat pati ingkang misuhur kula pati ingkang minulyeng jagat. Pramikulo wonten ing merdayi nika tansah kapundi-pundi dening sedaya para kawula merdayi mergane napa? Mergane pati Basta niku wau pinter damel igo prekintel. Apa? Salah apa? Oh, pertikel. Oh, ya pertikel. Wish, sembarangan. Kula menika pinter damel ego pertikel. Pramila sangat anggenipun nganggep dumateng ingkang bapa pun Patih Raja Basta negari Medhae menika sinuwun. Syukur bejo sewu Paman Patih. Ateges penjenengan menika tansah sak nunggaling tiyang ingkang kajen keringan. Nggih, nek kula iki tiyang ingkang kajen. Kula tiyang ingkang kajen. Ning mboten ngertosa wau kula jam 7 kula pun mepet niki wonten batuk kula niki. Wah niki nyawa kula pun asing jebol niki mikiraken penayagan sing padha kaya as. Aku mikir ke penayagan mau, aduh aku arep njebut utete. Penayagan sore saiki madul-madul. Ya ming mergo apa? Mergo kabeh-kabeh kanggo malah campur sare iki pangan ngas. Ning yo ora apa-apa, ora teko ora dibayar. Pak Edi, campur sare ini ora teko ora dibayar. Pokoke sing ora teko aja dibayar. Penayagan sing ora teko ya aja dibayar. Aja sembrono watu kok. Aduh. Sinuwun. Piye Kak Paman Basta kados pundi? Nggih, menika sawetawis gojek, sawetawis. Nanging nggih niku. Sawan kula ing mriki pancen wigatos. Wigatos ingkang kados pundi Paman Basta? Nggih.
Sowan kula mriki menika sepindhah tuwi kawujengan. Bengkong ya. Boyak semono ya. Bengkong. Suara nembe wae di nggo ping telu ping pat saiki kaya bengkong. Mboten dados napa paman. Panjenengan menika rumaos. Ah, sae. Salat tingkahipun panjenengan menika nang semaken tumrap manah kula. Syukur, syukur. Sowan kula mriki sepindhah tuwi kawijengan dhumateng pangkal kali sinuwun. Kula menika kagungan peputra jaler ingkang kasebat Raden Bestiar. Raden Mas Bestiar menika anak kula, lare ingkang ganteng. Lare ingkang bagus ing kungkuli. Menawi wonten mendayin anak kula niku untuk disebutaken kim niko damar wulaning merdayin itu anak kula Raden Bestiar. Menawi paduka menika kepingin ngertos priyantunipun mangke kula sowanaken awit kula kentun wonten ing ngajenging gapura. Bestiar sumosan orang asal isun kene ben ngerti marang sakabeh para kawula. Tunjuk seto calon maratuamu ojo setekmu lenggah si ngape ya tinggi nomo nah baik sekolah. Cantik umur mengempak enak dia gara-gara niko kaki kiri meniko anak kula Bestiar ingkang katembe piyambakipun menika sawan wonten ngarsa dingandika nggih kula rama aturke pangabekti inggih Kanjeng Rama sinuwun dugi mas sembah kula ingkang abdipun Raden Bestiar ngaturaken pangabekti sinuwun. Iya Bestiar kowe ngaturake pangabekti marang aku tak trimo pangestawan ingsun bae tanpa ana Bestiar. Inggih gerwalan panampi kula. Cinantang sak pucaking para negir mentahi pangonugan dadosaken jejimat. Sinuwun jejimat simban kula. Iya. Menika putranipun paduka paman. Oh nggih iki anak kula. Anak kula lare ingkang bagus dhewe sak merdayin. Lare ingkang kasebat meniku damar ulaning jagat merdayu niki anak kula. Paman Betak kula wonten timbalan ingkang dawuh kersanipun menapa inggih dereng kula aturaken inggih menika sak sampunipun kula menika
ngaturaken anak kula pancen sowan kula tebi ninggal negari ing Medaying kula niku badhe lamar. Badhe nglamar putra panjenengan pun Dewi Sri Lamprah. Dilamar anakku lho. Inggih. Menapa sampun kawengku dening sajugaling tiyang dun menapa dereng? Dereng paman. Dereng. Dereng. Matur kuring panjenengan ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Menawi dereng menika panci kula tebini nilaraken kadipaten. Mboten ngejani kula ngajak kalian anak kula Raden Bestian menika badhe kula lamaraken. Dumateng putra Dika pun Dewi Sri Lamprah menawi dipun keparengaken sinuwun. Monggo lamaran kula aturi nampi mangke sasampunipun dipun tampi menika dipun dhawuhaken. Menawi sampun dipun dhawuhaken sinuwun, mangke dipun rame-rameaken sarame-ramene. Nanggap pitung dina pitung bengi. Tenan. Tenan. Nek pancen anakku ora jarah kawu. Ditopo bang lamare, aku nanggap OBG dimin pitung dina pitung bengi. Apa seneng-seneng? Saking seneng anakku lamare ditopo. Mereka namun mekaten aturipun ingkang paman sinuwun. Monggo kula aturi nampi. Paman Raja Besta, kula wonten melalui langat dawuh perkawis kelamaran panjenengan kawula dereng saged nampi awit tur bolawan sekolahan meseso sampun kula pasrahaken dhateng kadang kula anem. Sinten menika Danur Jemati Setiajid. Kadang penjara Setiajid ingkang nyepeng Purbawaseso. Inggih paman. Pun diaturipun. Lha menika wonten wingkingipun. Oh sampean niku. Inggih kula menika. Kula menika dipun tepungaken kula menika Setiajid. Merongkoh lopo wonten ing tunjung seta mriki paman Resta. Inggih ya. Kesalipun nun sewu kula badhe nyum keterangan. Kene apa Purbawaseso dipun pasrahaken dhateng dika napa anak sampean? Nggih, sanes anak kula kandung nanging anak kaponakan kula. Inggih. Lah kesalipun kados pundi menika lamaran kula monggo kula aturi nampi. Jalaran Purbawaseso dipun pasrahaken dhateng sampean kedah panjenengan ingkang saged nampi. Paman. Kula nun sewu. Nun sewu Raden Bestar kula aturi mundur sekedhik kula tak wawan sado. Inggih paman. Sumangga paman. Menika aturi. Kulo menika saking gempungi manah paman Besta. Aben-aben wonten lelamaran menika wau. Piyambakipun tansah nolak kemawon. Pramila saking gempungi manah kulo ngantos kagungan kalam tegese kaundhan. Panjenengan iku nggih. Nggih. Kaundhane napa? Menika mboten ujar. Kulo badhe paring sumban dateng anakku Dewi Sri Lamprah. Sumbangan apa? Sumbangi getih satetes daging sakempal. Lho. Sumbang kok wujuding getih iku. Tegesan iku pripun? Diterangaken mawon kadhingipun gamblang. Menika kadhing. Kulo badhe ngawontenaken giri pater boyo. Sok sinten kemawon ingkang saged nyempal dodo bau kulo. Sok sinten kemawon ingkang saged ngasoraken dateng yudha kulo, dateng angga kulo. Menika ingkang badhe kulo tampi. Oh.
dados sampeyan iku ngawontenaken sayembara. Inggih. Sok sinten kemawon ingkang saged Dewi Sri Lampahan niku kedah. Saged nyimpal dodo bau kanan kiri panjenengan niku badhe dipuntampi. Badhe kula tampi. Ah, perkawis gampi nggih. Kepareng ngunjuk atur wonten sojengan sinuwun. Paman Pati Bestak kados pundi? Panjenengan niku tadi. Kali pun bosok saya pun dipuntasakan wonten ngersani pun. Angger rakyat pati keterangan ini pun mereka sampun cetuh wintian mereka kula yang badai ngelebeti sayemboro penjilan badai ngelebeti sayemboro engge kula yang badai ngelebeti sayemboro nanging nun sewu sayemboro menika mboten kenging ewang-ewangan upami tandi mereka kedah ijin podo ijin mboten kenging bantu-bantu iku mboten kenging paman. Oh, ngaten. Inggih, awit. Tandhi menika mboten wonten ing lawat denangi wonten ing blabar kawat. Oh, inggih. Inggih, menapa menapa? Mboten menapa menapa? Ingkang wigatos menika kula ngetengat mboten badhe ewang-ewangan, mboten badhe pun tambiyatun. Sing bakuk kula ingkang badhe nandingi kalian kridanipun Pati Setiajid. Ini Bastiar untuk timbangan Romo iki ngalahake sayembara. Kowe ngebari sayembara tandhi karo Setiajid wedi ora? Mboten Romo, kula purun Romo. Nah, ngandel ora purun ya. Pramila benjang kapan sinuwun? Kula selak nata kepingin dipun tampi lamare kula. Benjang kapan angin pun badhe dipun wiwiti, badhe dimelai ingkang winastan niku Giri Patrembaya. Mboten kenging benjang mben ngentosi menapa paman. Wekdal dinten menika kula aturi jengkar saking salebeting pasewakan. Kula aturi lenggo dening ing alun-alun mlebet dhateng ing blabar kawat. Oh nggih, nggih, nggih. Jadi, wonten bimbangan kang dawuh. Kok iso ora ana dawuh meneh. Siap tak keprakake metu njaba. Pasangan blabar kawat siremu mlebu marang ing blabar kawat nanging sing prayoga lan ati-ati yo, Kyai. Wali iki Koko Prabu. Wonten ta bae masih bare mijil pasilan Kanjeng Sri. Tak pangetane aja koyo bocah cilik.
bolo kang tumingal sacampo samyo ma susu kuwi kurang yoga tundone wong sasar susur kuwi njur ndeni pinmu iki apik yo nggih nggih mah kuwi gumun Kanjeng Diwaji apasipun ning perkawis teng amarga yo ngowo tenaken giri Patrembuyo ing mangka rama ingkang awontenaken giri Patrembuyo nika sanes putri nipun ingkang paman pun Raden Setyajid ben ora apa-apa ora apa-apa simbahku kene nggih kowe aja kuwatir kowe kudu unggul jurite naliko nome pesta iki mau wah tukang jambret tukang mabok tukang main madon tak lakoni aku duwe pusaka oleh dusta to iki dadi nek pancen kowe iki kalindit monggo aja kuwatir ya gan burung tanu doa besok kasem badan kagungan karo Dewi Sri Lamprah. Sapa wong sing ora warem atase adipati besok besok bebesaran kelawan wong Nalendraku ing tunjung seto kajen keringan pati besok tambah kajene sanggup nyawu oleh nyandang we. Masuk. Nih, enten apa bose? Kowe oleh nganggo aku sing bener. Bulan iki tetep wajib mangkel oleh item desa iki dadi hadip. Apa? Nih, nang pelit dai kowe iki dadi hadip. Hadip. Nah, iki hadip. Petnan. Niki pakaten Tretnan nggih. Tretnan Olonyet. Tretnan Kolonel. Kenapa bos e? Kowe melu nyung kuyung marang bendaramu ya. Nih. Bendaramu ki arep mundhut sirahnya kromo Dewi Sri Lamprah. Nih. Meko nek pancen bisa kasembadan, kowe tak ganjar. Nih. Tak ganjar kowe. Nih. Nyanyi ganjar. Nih. Nyanyane nama. Kowe tak ganjar ganti busana. Tak kei duit. Pinten. Yo kira-kira cukupan. Tanggung jawab kan wargamu. Ih, maten. Makna sumun sak ngelingi pun bosnya inyong diganyur apa inyong dia isu sesak lu ala ala ya ya wong ala diganyur hingga inyong ala diganyur tapi gak biaya kebangan kan ayo ora ilat mele bayang gua ngomong ya angel ayo
Sarilawan. Ayo. Umere tak kopi tak teh ngombe dan itu nang sarilawan. Sarilawan. Sanggup? Udah, bosnya. Kau mana yang kuyong yong? Kisah sini. Dino iki arep ngelapori saya buruk. Ini Raden anu mestinya? Yo, arep ngelapori saya buruk orang ini. Alun-alun pojok tunjung situ, kaya ketok us ngaglah. Ketok us beres, pok ini. Nah, kita. Oh, ngapain ini jendela nih? Yo, ada jendela nih. Nang jenet jendela? Jendela. Jendela. Perang. Belang. Peru. Belung. Pari. Pari. Peri. Pel. Sana. Sembarangan. Sembalangan peri pelisanilah wong tua orang lekoko mulanya sembalangan peri mulanya kue iso ngomong aku tidak anggap orang iso ngomong diinan nasing dumah malah mau pun aku ah iso ngomong ora aku ora sapa iki sinten penjengane Pak Edi ndarane aku mengko wayange iki kelon kabeh ora iso ngomong ling angge padha sampe ping teng ngomong mesti apa ayo kok dalu masih shop. Apa? Lomba singsot. Lomba singsot canggulmu. Udah nentak oh lomba singsot. Mampir-mampir dunia tau temennya. Barangan. Weh tong yang. Sekat. Bikin nunjai gulanya ajing matur. Matur apa? Gulanya ini ajing matur. Ya ini kenapa ajing diwiwiti sangi. Kenapa oleh ajing ini ngontenakan kisah jembatan. Adi saiki Senen jadi ngerti sampai nami udah Senen lawang lahirmu bisa kini dina Senen pokoknya jadinya Senen nyeh menjelan kinten wantun dan aku lagi paman ngatno sekolah niki ngeming aweh kenapa awas pepaling kali sampean iku di ngati-ati perangkali Setiaji niku wau Setiaji niku tau tiang sing setiwan dia guna ojo kuatir aku jepian dulu paman oh gak jepian dulu ya syukur ya mangga menawi badin jepun terasa kenden ayo ojo nanti kata obat saja bodoh di ayah merebu merebu lapar awas
Sarwo Sanghyaning Radya Mujil Sakti Nganyono Amblabar Proadyo Paman Raja Mesta ampun kunjungan kesesuaian ini pun badhe minggah datang ing sak lebeting Palu Gandaran. Awit meniko ketinggalipun dering beres akhiripun salgu mapanaken geniko bendera layur utawi pasang blabar kawat paman. Ah baripun kersanipun penjalan itu lo mah deman itu jenisnya sampai itu lo mah deman mungkin akan jumpa temboya di kulau mungkin jangan perang itu arep podi arep podi condo lopo-lopo ngisi jangan perang itu mesti korban ya itu gue jadi kebajut niku bumbung jereng kebadu penjenengan kulo rembah tambun ngantos tambun uji ngomong kita dosom korban kita dosom korban sateringi pun korban sateringi pun wotan korban penjenengan kulo rembah sarono aris dados dipun juga akan kemauan bukan usah ngotong akan kiri patrem boyo anak itu yang mau terangkan Giri Patrembolyo. Giri Patrembolyo mau nini ku perang. Perang ini ku korban nyolong. Eman-eman sampai ini ku bojone tesinom. Upami perang kali anakku lalu ku jaring tentu penjangan ini ku unggul jute ku jaring tentu. Lamiya melalui ku lo suun gak disangat kenging di putus rembuk sarane halus. Dipun wurungaken mawon mangke dipun tebus kali arto mboten menapa-menapa iki dinipun gangsal juta nggih mangke dinipun gangsal juta kula saged ngawontenaken arto gangsal juta menawi panjenengan niku saged wurungaken Giri Patrembaya iya boten tetep boten menika kula sampun sumpah prastiya paman. Oh. Dados sampun sumpah. Sampun sumpah prastiya. Tetap kula badhe nyumbang dhateng anak kula Dewi Sri Lamprah. Nyumbang tenaga baulan suku. Pramila mlayu panjenengan ngersaken nggih monggo kula aturi. Tanding kali kula ngelepeti saya buruk upari boten kula aturi kondur boten melompok mula upaman boten kok boten kok tetep ngajuk kula lebar saya buruk aja ngerti ngatas nopo kula mung siap siaga sikik nung sewu menyanyi imut dan tumut menikang imut dan tumut menikang imut dan tumut menikang aduh pepengat dan sampean siapa kue? Ulan ini dengan sanghit sanghit? sanghit ah nami ulan ini sanghit ulan alias ulan ini nah dihancip keamanan desa ulan ini sanghit alias samir sembarangan ya Samir ki adikku oh mempel apa Samir enggak nih Samir apa budi dua ya kemalangan oh sandangannya kayak sandangannya budi nyelang apa ya apa si Suyut Halo.
Nyon apa-apa? Ya, sekali nak Pak Calik, tunggu ni lagi. Ya, tadi pun Pak Calik ya. Weh. Anu Ulung Jati. Oh. Ya Ulung Jati. Tuh, oke, yang ayo ya tak mentok. Ya, ini ya jadi tato. Hah? Oh. Pokoknya anu bahan lah. Bang kukup aku ya semua pondila air hari pondila kan ada apa-apa ini kayak ini mawon dan ini balakan mawon udah betul bojen melu mana bojen melu mana yang penting udah ini aja atir kepengen ini ada pelang itu pelang pelang-pelang niku ngontrakan polban uyangin polban ini banyak juga mungkin apa itu polban nyawa alam yu eman-eman kudini sampai kehinom ini bukbalakan mawon korobong uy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 
ngukuh marang atumu sing bakune pancen kowe gelem ngleboni Giri Patrembuyu Bestiar. Dheweke wah aku kalah Dewi Sri Lamplah tak padhake kowe. Hah, nggih, ora kena dhewe muksan ora wis. Tan dawuh munggah bapake kaji kan rupa dikejar pancen. Pandonganmu nggih kok dong akak kae aja kalah.